Ayo ke. Ngerti nan tomprong no kena pakaian. Daster pikir pula nang blandeng ya lah toblek. Idi, nah iya kayak kinong ayu pantes oh kayak lapis Cina kayak kie. Lapis Cina. Rene tau aja gue pada boy kayak kulit kuaci kayak gue. Awak gede kayak di cancer kayak gue. Mung kemudian sampean demen ka, brangsek awake semelar bae ngomoyoki kayak Tuli, gue. dasar anyar yang nganggo kudung tetep oh kayak kue ndadake orang nggo kudung kan dadi apa kon. Gede apa. Kayak gak apik Mas. Gileng oh, warna rambut karo sampean kena daske sesuai. Sesuai apa? Serba salah, Gimana boy. kira kena. Kon, kepin awake langsing blayu-blayu. Sing kena njuk Cipali apa Cibitung nang bedine kempes awake oh. Ngacak ya. Sampean birane kayak siapa sih sampean? Uyuk kudung barang kayak kulit kok gunung. Kon arep tunggu di sarung tangan ngono tunggu di sarung tangan mau tinju jam menangan. Angger bae pertamane tang ngalem apik ayo pada ujung-ujungnya kayak ngapa kowe dasar tomprong.